guys, wis mateng. Ish, kuahe. Ini loh guys, kuah spaghetti bolognese. Wish, nyami, kepekatannya pas. Ki enak guys, yo ngene iki untunge kerja ning negarane wong iki. Awake dhewe iso belajar bermacam-macam. Dadi lek arep nyapu apa-apa ngono wis gak payah tuku. Siap gawe dhewe. Gampang, simple, siap saji. Mantap.